sing duwe nyapa tresno tak pendem wis ketun sambat kalih sinten. Sepening pinggir embong kalah cepet disaut uang. Telat ngomong tresno cintamu dikon
kanggo wong liya. Nelongso rasane sing tak tresno ana sing duwe. Nyapa tresno tak pendem yen wis ketun sambat kalih sinten. Lo guys, tadi habis joget monopolik, gimana rasanya? Udah? Capek ya? Sama, lanjut gitu. Dan juga capek lanjut. Lanjut guys.